lahan bek golek mangsa iki didol iki Mas. Oke. Mari kok napakno setun anakmu kok liyane nangis sae. Jano mari tak diwiwiti kudu tak ucalno kali ae ro. Edan kon niku ilingo lek gawe angel, lek bayi angel. Yo apa jaman saiki yo Tun? Ganja iku lho iso ditanam Ndek Bromo kon ro. Ceritane viral di TikTok. TikTok ro. Ya apa ceritane saiki viral dadak. Ganja iku uwete kaya godhong luntas ro. Ngawur kok godhong bohong. Wah, modele. Gara-gara drone kon ro drone miber-miber iki lho. Oh, pesawat iku ah. Kok pesawat? Endi sih? Drone iku lho sing dipencet-pencet ngene miber-miber ngene iku. Oh iya, apa ora iku ro? Ya iku gara-gara ono netizen sing anu nang ngene akhirnya ketemon wis. Aku kepengin iku yo nandur ganja ro cekno soge. Kon edana, kok iso ate nandur ganja, kon soge mari ndekem ndek penjara ku apuk kon. Kepengin soge aku ro. Anjene kepengin soge ya Tun ya kapan dadi soge ya Tun? Liyane momong, lek gak momong mari numbang-umbang ngono. Apa nasib iki dadi apik. Saiki yo nangisan lho, males duwe anak aku ro. Edan kon kok iso males, bersyukur sing liyane iku lho kepengin duwe anak angel. Seneng ku lho. Tun, sapa sih kok menis-menis Tun? Aduh aku lali bojo lek ngene Tun, delok entar lah. Endi sih ro? Walah yo ro. Kok ganteng temen sih ro? Mas, golek sapa Mas? Rene lho. Mas kene lo duduk kene lo Mas. Iya Mbak. Ono perlu aku ditakon. Teko pinggir ganteng, teko ngarep lah ono tompele ro. Iya tapi kok nek di ilangi ta wong sugih rupane. Wegah aku. Mbak, aku takon. Iki bener ah daerah Gedung Kandang. Bener, Pak. Oh ya bener berarti. Aku iki nang kene iki golek tanah, Pak. Loh, kok pas cocok? Sama nih sono mokno ah. Loh, lagi tuan tanah. Kakei persenan golek nemono. Loh. Loh wis iku apa cari. Pokok tanahe cocok tak tuku. Bek dhuwitku iki kok sak tas aku. Loh, sak tas Tun, duweke soge. Ya apa? Lali Iki bojo tanahe. aku ngene iki. Ojo Iki. dilalekno. Iki lho tanahe, Pak, lho, Pak, gede, Pak. Tanahe sapa iku? Iki. Temenan ah. Iya, temenan aku kan. Jauh piro iku? Temenan apa? Wis setengah ae, Pak. Iku lho wis sampean delokna. Tanahe luas, marino iso sampean gawe kos-kosan. Engko sampean gawe nandur ganja yo, Pak yo. Wancane saiki usume nandur-nandur ganja, apa meneh ndek daerah-daerah terpencil ngene iki. Pak, temenan gak sampean gawe nandur ganja. Ku koyo ndek Bromo. Masa sampean nandur ganja yo gak apa-apa, Pak. Engko yo apa paruan ya. Dibagi wong loro engko tak pagrane tembok dukur. Ya apa? Ngawur ae sama niku. Kate tak bangunno toko gedhe niki gak ketok toko gedhe aku. Zaman gak percaya ah, temenan tak tuku lho, iki lho duweke. Biru-biru toh. Kayak abu-abu saiki biru ro. Ya Allah. Soge temenan iki. Soge temenan ro. Mbak, anak sampean anu untune keselilitan ini tak kei selilit iki lho. Iki ono selilit. Yo, gawe selilit-selilit. Suwun lho Pak, suwun Cocok ya. kabeh. Terima kasih ya Pak. Tuh, Pak aku yo meri ta Pak, lagi aku yo duwe anak cilik. Ya apa sih kok gak sampean kei? Yo Mbak, sampean aku ono khusus sampean. Sik. Ah iki. Ya Allah, sampe 2000 iki koncoku 50. Nominalis sing penting manfaati. Ya Allah, kacek 48 ton mek konton. Ya wis. Ayo Pak, tak duduhi tanah yo. Asli niku duduk wekku Pak, weke tanggoku. Tak dudone sik ro yo, sik tak duduhi tanah sik ro. Ayo Pak. Pak delok luas lho Pak ya. Engko sampean gawe nandur ganja engko Pak. Ora. Tak gawe toko iki. Apik iki cocok iki. Ya apa Pak? Dila. Aku lah komisi opo engko? Yo sik ta, sing ngene wis. Komisi tak gawe dhisik ya Bu yo.
Bak-bu ae. Aku sing umur 21. Iki lho Sri, bisnis Sri. Bisnis cuan. Sopo iku, Mbak? Kok koncoku iku, Mas. Wapi. Kenal aku. Sampeyan ae kenalan ambek Oh, aku. gak sida iki. Kenalno dhisik aku kok tak tambahi. Lega. Temenan tak tambahi. Tak kei sakmene lho, Nguk. Lho. Oke. Oke, Mas. Oke. Wis, sampean tenono kene ae. Urusan tanahe ambek sing duwe, dil-dilan, engko aku tak rene maneh. Iku tak paranane dhewe. Iku mau rondo apa ora? Rondo kinis-kinis. Temenan. Melok po. Wis sampean tenono kene tanahe urusan, yo. Ya wis ya. Engko beres. Oke. Mbak, Nggih. Ada apa? ditakon aku, Mbak. Mau tanya apa, Pak? Loh. Pak. Ate takon apa? Oh iya, Mbak. Sampai lali aku, Mbak, ndelok Ya sampean. apa, Rek? Wis ora usah ngerayu-ngerayu ngono. Saiki kebek boyo. Ono boyo ta nek kene, Mbak? Wake Nek ndi? buaya darat berbulu domba. Loh. Wis ora usah ngerayu-ngerayu. Temenan ono. Langka iku, Mbak. Tak golekane wis. Nek ndi? Lah iki. Oh, aku apa? Ya wis anjene gak ono perlu e. Aku celak repot. Loh. Wis ya, Pak. Sik dilu lho. Aduh, sik gorong oleh nomor nih, gorong oleh sembarang mero omahe tok iki. Sik tinggal dak aku iki. Tak nang Mbak iku mangae wis. Aduh kon niku tak iso salam nang lebo omahe wong lho apa? Ana wong golek tanah iku lho, Mak. Duh, wong wis oge, Mang. Nah, Oke, Mak. Iya. kon mang wis masang rego. Iya iku, Mang, setengah M. Duh, kon niku ora melok duit tanah masang-masang rego ate tak pasang 600 mau pasang setengah M. Kok aku gak ono komisine lho, Mak. Lah kon kei rego dhewe golek dhewe. Ya opo ngene iki? Nyene lancar iki. Wis cekno, Mak, mari kita payu. Ku lho tanah sampean. Ya. Tak pikire wong endi kok gak jak rene iku lho ya opo Iya, ya mari iki? iki aku tak selesai ya. Susule wong ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lapa Sri? Tak lungo kene, Mak. Gak atene takon. Kok sida sing dasar wisma iku jarete gawe bubar ndok omahe sapa, Mak? Sida ta sembarang ndek omahe sapa? Aku manut wis. Wong tuwek pejare. Lho lah wis engko lho. Engko ah, Heeh. gak siap-siap kan wis ready ya sembarange. Ya wis, kan kok nggo dhewe-dhewe sih, kok dalan ndek omahe sapa ngono lak penak ngono. Oh, ya ndek omahku ah wis. Ya wis gak apa-apa. Sri, kon mah ketemu Pak Tompel lah, Sri. Kon mah digoleki Pak Tompel lho. Duweke wakeh, Sri. Akeh gelem Sri. Senengane macok-macokno wong. Kon kok ro lek duwe akeh. Siku mang didudonak ambek rom ATM-e koyo iku mang Sri. Gelem wis kok hidup kaya ambek wong iku. Kon po senengane macok-macokno wong kon rapi. Karepku ya ngono Sri, rabi loro, tapi mbuh wonge gelem mbuh ora mbek aku. Gae, emang bahas apa sih rek? Tanah mang ya apa ceritane sida ta enggak? Ya wis tak belane wonge, Mak. Wis ya Assalamualaikum. Oh, rek. Apa, Mbak? Ya, Pak. Ayo tak temokne ambek wonge, Pak. Wis ngene kok ae lek temono wonge. Sampeyan njoko sertifikate, Iya. kok kekno aku, duwe wonge tak transferi. Oke? Ambek titip engko lek ketemu Mbak Sri, kekno yo. Iki nomorku, yo. Oh iya, nomor sampean ya. Heeh. Tak catet ya, An. Ayo wis ketemu wonge. Kok ae wis. Kok telepon. Kok Oh. telepon niku, oke? Oke. Ya wis. Ya wis, Pak. Alhamdulillah mentar muga kendut iku mangga abal-abal lek golek wong. Tak ono sakmono baba wis akhire payu tanah iku. Tak deloki sertifikate. Kok nang kliru lek. Oh, ya wis bener. Ini kene iku lek rene. Alhamdulillah wis deal, Mak. Daldil lah, iku mang kan wis di DP ta enggak? Mari, Mak. Lah ndi? Engko DTF. Wonge tak kandhani wonge sugih temenan, Mak. Iki payu-payu.
Ngene iki sapa sing tak percaya kon tak dipercaya tak kena tangga. Wis percaya ambek aku. Aku gak kira ngakali sampean wonge barang koyo ora ngakali. Oh ya kan malah nyaluk DP 10 juta, Ndut. Wis engko bengi di TF, Mak. Engko di Temenan, TF anu? iya. Awas Kene, kene Mak, sertifikate ndi? kon tanggung jawab lho ya. Oh iya, beres. Sampe koyo gak kenal aku sih. Kita nono. Iki mau wis tak delok emang tak cek wis bener. Iku gak sertifikat makam, ah. Kok keliru Wah, sampean. makam. Deloken maneh. Ora wis bener wis mari tak cukup. Temenan, Ndut. Iya temenan, sampean kok gak percaya? Kayak ragu aku. Wis ora. Bismillah. Payu ya, Mak ya. Engko komisine aku piro? 10 juta. Ya, pokoknya payu kan tak kei ya, jangan arep akeh-akeh. Kon ujug-ujug kei rego sakmono. Engko langsung sampean kayak gaya apa engko malek payu tanah sampean. Kepo, nanti tak gawe apa-apa lah lapo kon iku kok ngurusi dunyaku. Pokoknya payu asik. Awas kon yo, tanggung jawab lho. Iya, ya Duit gede beres. ku, setengah M lho iku Tun. Iya. Duh, pokoknya sampean percaya ambek aku ta lah. Wis aku tak mulai. Aku di TF ya, Mak ya. Aduh, aku kemarin kena kate tuku mobil mah lah oleh persenan teko sampean ya. Iya, wis tak mulai aku. Tak gawa lho, Mak ya. Iya. Jambung sik, Mak. Makasih ya, Mak. Tek nono kon ate abal-abal yo. Halo Pak Tompel. Cepetan anakku serak nangis sampai di India ayo ketemuan. Ayo Pak. Ya wes tanteni ya. Oke. Cah, sip. Ya Mbak gini. Belum di duwe. Engko tak transfer. Iki tanggung jawabku lho Pak. Aku teko omah langsung tak transfer. Cok Temenan kuatir. sampean. Iki gawe sampean. Mosok ate nggoroi aku ngekek dhuwit sakmene mosok nggoroi. Lho. Kene 50-50 kene. PN kabeh. Lho, Oh iya Pak ya. lho, mosok nggoroi aku. Oh iya. Temenan lho Pak. Iya tak transfer engko. Salah iki mak lampir iki Wis jahat salah, sing duwe engko tak iki transfer. tanah iki. Gak kuatir aku teko omah jebret langsung tak transfer, oke? Temenan lho sampean Yo. awas sampean. Anu tak goleki sampai ujung dunia. Iya. Goroi. Ya wis. Niki, mari ki aku ate shopping. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rene meneh lapo kon iku. Mak, aku ditransfer tenang ae. Lah aku kan kok gegem duit akeh ngono. Iya iki komisiku ta, Mak. Sampeyan wis njaluk, lha iku hakku. Lah kan gak njaluk DP teko aku. DP ku. Engko di TF, Mak. Tenang ae, ta lah iku urusanku. Awas to nate engko gak ono duite temenan yo. Wis ono temenan, wisan. Kok duit sakmono kean kok ora njalukno DP aku iku yo opo sih arek iki? Wis sing penting aku sik sampean kok kari-kari ae. Ayo areke lak digorene aku cek roh rupase wonge koyo opo. Wong sibuk, Mak, ancene wong sugih kulo sibuk. Pegang ladeni ngene-ngene iki sing penting iku Mas sertifikat ae wis tak kekno. Ya. Oh, arek iki ra brus kita nono kan atik wong iku gak temenan yo. Kon tak ke jaminan tak tambulno nang wonge kon. Yo seneng tam wonge ganteng. Oh. Ya wis kah aku tak mulai engko tenang ae ya. Engko bengi di TF. Wis apa jariku? Wis mari ki sampean blonjo sik engko kari nampani dhuwit engko bengi ya. Arek iki tak Wis. karepmu ka. Wis ya Mak ya. Assalamualaikum. Salam. Oh iya, Mak, aja lali jatahku dhewe lho Mak, 10 juta. Rekate. Engko sampean kok lali alias nglali. Ya wis kah, mulai. Duit guru nyekel tunjuk jatah. Tumanmu motor duiten niku. Kok ora njalukno aku DP. Pas kon ade gak temenan. Gak diangkat nih opo arek iki? Jam ya mene. Cocok ngakali aku itu niku ambek bakul tanah iku. Ditenono kon ade ngakali aku tonton. Kok tak parani yo. Ya opo iki? Kate njaluk komisi nek Mak Narwingi kan payu tanahe. Loh, lah iku arek tan, Ya apa kon niku? Lho Mak ndi komisiku? Wingi ora oleh dhuwit ah. komisi gundulmu kono wonge gak ono abare amene kon iku jare keterene ndi? Lah wingi terus di TF sampean. TF lho oleh endi nomor rekening kowe ora kon jaluk. Wong ya gak ngerti. Oh iya Mak, wingi mari tak telepon tapi ora diangkat. Ya apa centang siji are. Terus ya apa ngene Ya iki? apa iki? Kok jangan-jangan penipuan wong iku.
Kon enak wis Ngene ae wis ana aku tak nganu Sri. Cekno Sri ae sing telepon. Cepetan. Duwe Duwe iki. iki sih, Mak. Aku ya bingung tak ngene iki. Awas kon nanti bujuki ya. Kon tanggung jawab. Sri. Ya apa iki Sri? Apa? Iku lho makna ditipu. Ditipu sapa? Tanai apa iku? Winginane kan ono wong golek tanah iku lho. Sing wong sugih, Mas Tompel iku. Oh, apa oh? Telepono Sri, iki lho nomere catetan Sri. Lah lah apa kandhan aku? Lho soale Sri, darurat iki age Sri. Emang aku dikek apa? Lho kok dikek komisi, kok maknar cepetan ayo. Temenan Iya. kok gak jelas kok. Wis age teleponan kok dikon nduk omahe maknar iku lho ya apa aku kok susah Sri. Ya apa aku sing Catetan, dalane. Awas aku lek gak dikai komisi yo. Wis ndang pokoke aku ya apa iki Sri, aku sing tanggung jawab iki. Sik entenono. Tak telepone. Kok gak aktif sih? Sik tak telepone meneh. Coba ini. Oke, wis berdering. Halo, assalamualaikum. Ini dengan Mas Tompel ya? Ini aku Sri yang kemarin itu loh Mas. Boleh nggak aku minta tolong? Oh, siap. Siap, Desri. Ya udah tak tunggu di rumahku ya Mas ya. Yang kemarin itu loh. Ya udah. Ya, terima kasih. Assalamualaikum. Tak meluncur. Oke. Ya Wis, apa Sri? wis. Ayo Sri di mana re ayo. Dua lagi Rene, saya Susah lagi aku, Rene. Sri. Salah wong iku juwate nemen ayo Sri. Kok ya apa iki? Kok iso Kok nih, nduk Re? maknar Aku ae lho wis. melok. Wis kok nduk omahe maknar. Ya Aku apa iki lho iki gak penipuan melok-melok. ya apa aku dibelah ambek maknar iki kok. Aku gak melok-melok iso kenean wae. Cepetan. Awas saya aku gak dikei komisi. Ide Sri iki mulai tersepona mbak aku koyo iki. Encene aku nggak wanteng. Oke, luncur. Mas, Loh. di sini. Mendek kono tadi sih. Loh, rumahku tuh di sini, Mas. Tak pikir dek kene. Ya apa Ya wong apa, ya kok apa. ayo. Gini jembah kena gue ambek Sri dijak mlebu kon langsung nutup lawane. Ya wis, ya. Ayo, Mas. Ono Masuk perlu dulu. apa, Dek? Masuk dulu, nanti tak Oke, jelaskan di dalam. Ayo, Mas. Monggo masuk dulu. Oh iya. Bu, misi. Lah, Loh. Apa iki? Logo tengok sampean. Wonten apa iki, Bu? Masalah tanah. Sik tak jelasno, Bu yo, sabar. Sik. Gak emosi ya apa? Ojo sampean buajingan tengik kate ngakali aku. Wis kong kali kong ngambil itun kowe sampean kei dhuwit 10 juta iki. Sampai yamene kan kabare. Ya apa iki? gak iso. Saiki TF saiki di wong iki. Aku sing tanggung jawab. Cepet. Sing ngene yo. Duit sing wingi kene sik. Engko tak TF kabeh. Awas lek ngakali kon. Tak belah tenan. Niki. Loh, lagi kok uang mainan? Ayo, ngedar uang mainan yo. Duduk iku asli iku. Goror iki. Mek tulisane iki. Wis ora. Saiki TF wong iki. Yo kene kabeh balekno. Wah iki penjahat asli iki. Wes nang pelapor polisi ton. Yo katek kon melayu-melayu yo. Penipuan iki. Balekno sertifikatku. Sik aja emosi, tak cukupno Wis sertifikat sik. gak Loh, sik ta lah. Sri cepetan. Budalan nang polisi. Sri, cepet. Anjene mafia tanah.